Oke guys, selamat siang. Ini sekarang saya berada di lokasi syuting yang dulu pernah dipakai syuting ya. Oke. Kayak kalian kabeh sing takon-takon yo. Mas Rul biyen kan syutingnya nggo kono. Coba kamera diarah di sana lah. Mas Rul biyen syutingnya kan nggo kono. Saya kok gak tahu nak kono apa. Oke. Saiki tak jelasno. Melu aku rono. Oke. Yo, kumpul kene tambah melu gak waras iki lapo-lapoan iki. Apa? Iki cerita di lapo. Lulu. Ben apa ngono iku? Oke, guys, iki apa tak sepil ya sing lokasi syuting biyen tau digawe syuting iku nak kono. Cerita zoom nah. Nak kono. Nah, saya gak tahu rono apa iki. Tak jelas. Oke, guys, ya, yuk ikut saya. Di sini kita akan apa tuh namanya? Apa ya bahasa Inggrisnya apa? Room tour apa jenenge? Apa? Kameramen jenenge? Pokoknya nyepil ya. Oke. Yuk. Iki kameramennya ganti, guys. Oke. Iku anu ketemukan ya. Mohon maaf ada suara. Nah, yang dulu itu awal mulai ku kok kene, guys. Le followers tubruk bebas lawas pas dirola ya sak gurunge ono tubruk bebas kan SCP apa community biyen iku ya. YouTube Sarul 1408 berhubung aku nih wis kebenet ganti tubruk bebas ya. Fotonya lah lanjutan nih. Dan toko-tokonya juga sama nama-nama yo Agra, Bejon, siapa meneh? Gilang. Oke, lokasi pertama kita ada di sini dulu teman-teman. Iki aku syuting nak kene iki pas awal-awale sak marine adegan biyen kok ono yaiku wong tuwae Agra, Eza, Ivan yo. Biyen kok ono video judulnya Pak Tulus ya. Yo, eling gak? Eling yo, Pak Tulus sing meninggal iku dikubur nak sawah sing kuburane saipet yo. Sing kuburane Cawi yo, sak marine iku kan omahe kono dipanggoni omahe Arya. Lalu Agra kan duwe omah, Agra golek apa biyen golek omah. Golek omah. Jadi sementara gak duwe omah, jadi pertama aku syuting nak kene lah. Syuting nak kene ku materine apa biyen iku? Syuting nak kene iki ade tahun piro? 2025 ya. Nak kene iku 2025 teman-teman. Dan materine iku Idul Adha. Iya bener Idul Adha ya. Sing apa? Rekapan sapi kurban biyen iku lho. Iya, nak kene ya. Dulu di sini Idul Adha. Nah, sak marine ngono iku ketambahan personil wakeh biyen iku meh 20 biyen iku. Wedok. Ini gak ono Safa, ono Dia, ono Uma. Yo, wakeh. Dan sini kameramen ikut saya. Ayo, kemon kameramen yo. Apa? Yo bener yo. Oke. Nah, ini menjadi rumah teman-teman. Kos-kosan, tadi kos-kosan sih. Tak rekamno gini. Yo. Iki rek. Iki tadi kos-kosan. Nah, iki kan sebenarnya kan balai RT. Lah, balai RT Scorpio ya. Iki tadi kos-kosan teman-teman. Lah, yo. Iki tadi kos-kosan lawange. Iki biyen kos-kosane sapa iki? Iya. Iki biyen iki dadi kos-kosane sapa? Safa yo. Iki kos-kosane Safa iku perane sapa ben aku lali, guys. Mari ngono ono meneh iki. Ya, iki kos-kosane Uma, tapi iki sebenarnya kudu kos-kosan lho ya. Disclaimer, iki kudu kos-kosan iki balai sing pernah dipakai syuting, ya. Iki mari ngono ndi iko yo, lawang iki yo. Pokok loro iki kudu guys yo, kudu yo. Iki yo pernah digawe syuting. Nah, tak duduhi yo. Pas dhewe syuting rene iku biyen iku ono kisah horori. Sing tiba-tiba ono suara musik lah, sing moro-moro ono wong nyanyi lah padahal pada saat syuting enggak ada. Tapi kok pas diedit kok ada. Menurutku dikira settingan, teman-teman. Padahal enggak yo. Nah, sih. Terus kene tak dudi meneh. Nak kene iki ono omahe Agra lah. Loh iki. Iki biyen pernah ono adegan kaca pecah. Terus nah ini tak dudui, iki ono cendela retak. Nah, pernah dibuat adegan lah ini. Merah-merah iki kontrol apa rek? Merah-merah iki rek. Ketok gak lah kamera. Merah-merah iki kontrol apa? Iki darah. Ya sebenarnya bukan darah sih teman-teman, iki lebih tepatnya pewarna makanan ya yang setting buat darah. Loh iki. Nah, si order bekasnya gak iso ilang lho. Tak tekel. Nah, iki paling sadis biyen keperuan kocok nak kene teman-teman.
Tapi emane dulu videonya itu nggak jadi tayang dikarenakan nggak boleh sama pihak YouTube karena melanggar aturan YouTube lah ya. Terus iki meneh lah. Iki jebol gara-gara apa biyen? Isi eling gak? Jebol ya gara-gara syuting. Syuting lak kene akhirnya jebol ya. Biar aku ceritane ngene ya. Joni ku ape nyantet sopo ya? John, kon biyen sing dianu beling ku nyantet sopo kalian? Nyantet Akbar. Terus kepergo Agra, kepergo Ivan. Yo, iling. Mari ngono disendek nang kene. Blek. Nah iki bekase ya. Disendekno di kepro gelas. Lo gelas kocok enggak? Iku ono telu. Loro sih, gelas piar. Meneh gelas piar. Baru sing terakhir iku botol parfum. Ro parfum sing beleng iku. Puyar iku lah. Takone iki si sing tau dibruk kanca biyen, syuting eling. Eling sadis biyen. Tapi saiki saking gak oleh ya, nggak konten kekerasan memang sudah gak boleh. Ya lek biyen nak dhewe awal-awal nggak konten lah los ya. Yo. Los, biyen ku los soalnya kan aturan ditutup bebas dulu. Ketat. Memang jenenge biyen kudu tutup bebas. Iki omahe Agra lah. Kalian tahu nggak? Akses keluar masuk Agra tuh lewat mana? Bukan lewat pintu, lewat sini loh. Nah, jendela. Iki iso dibuka, tapi biyen saya kan terkunci. Yo, boleh dibuka. Iki nah. Nyelene iki. Ya. Iki BTW angker rek. Temen, iki saking aku gak awal lek bengi, bengi kok. Jajal bengi rini yo delokno ayo. Terus iki, guys. Nah, ono topi sekolah rek. Negeri. Ya. Di sini loh kan lihat kondisi rumahnya yang dulu pernah kita pakai syuting, di syuting ke sana, Mas. Nah, kondisi rumahnya seperti ini. Ini dulu kini kita pernah syuting di sini sebagai rumah ya tetep omah Agra kan di sama iki ya kan sama teman-teman. Nah, iki itu ya sama piro tuku biyen. Iki tukune aku biyen eling nak ngene. Kene, Mbak Via, dulu ada pemeran cewek jualan rumah ini namanya itu Via tapi dulu nggak disebut namanya di channel. Itu dia sama anaknya ya. Nah, kebetulan itu Mbak Via itu ya punya adik lah, iki lah, adik sing rekam aku mau iki adik sing dodol omah iki biyen. Ya, sing ceritoe dodol omah. Omahe sapa? Omahe Andra, omahe Bejon kok tak sepil. Terus iki. Lah, ono meneh iku sing biyen ya pernah dikontenin menjadi rumahe Udin. Yo Udin iki rek. Iki menjadi rumah Udin di syuting ke sana dong. Iki menjadi rumahnya Mas Udin. Nah, terus omah Mas Akbar ndi? Sik tak sepi Mas Akbar sih kan nggak pernah syuting sibuk ya. Koyo akan urusan. Omah Mas Akbar. Rumah ini menjadi rumahnya Mas Akbar.